Ya Allah tolongin Roro. Ya Allah jagalah Roro. Ya Allah jaga Roro. Ya Allah sehatkan Roro. Keri keri keri. Yo ngono iku sing tak jalo jenggrang. Aja jual mahal, ngerti? Wes suwi anggonku mlampah ana ing Taman Sari. Ihi. Apa ya Kang Mas Prabu Kupala wis rambung anggone numpes para prajurit. Ihi. Diaturi jumeneng. Monggo. Mriki Mbak Elisa mriki. Panas-panas melaku Orang gawa payung kali bisara sama angin nempung Surabaya ngerti sini matiun Jakarta dan Aduh, bar nyawang TB karo gandul butek-butek terus nyawang bening ngene iki ya semangat. Nah, sampean ngene iki ya aja nyalane kula. Ana bening kuwi mergo ana sing butek. iya. Nek Mbak Elisa campur sing bening ora ketok ayune Mbak Elisa. Oh no. Selamat malam Mbak Elisa. Sugeng dalu macange Yulimbo sedaya para rawuh lan kepolo PPSDM Bapak Tunggul lan sederek sedaya mawon. Boten kepolo. Kepolo iki apa to? Kepolo iki kaya ketonyo, kaya kepalu niku lho. Iki bener apa? Kepala. Nek kepala jangan dijawabno kepolo. Nganu Mas TB, mergo Mbak Elisa iki terah keturunan saka Sulawesi. Saking Sulawesi. Ya. Sulawesi. Sulawesi. Contoh SDM ora tekan ya iki. Sulawesi karo Suwal beda. Suwal dikatok cilik. Sulawesi kuwi daerah ndelok ning Google Map ngetik Sulawesi buka metu. Google. Itu. Ya. Angge iki aku Google kok diketek. Ngetik itu loh. Teke siapa Mbak Elis? Ngetik itu. Ketik. Ya. Ketik kok ketek. Type. Oh, ora padang tak wambung ya iki kenal. Yes, awake dhewe harap maklum mergo iki Maklum. saka bapak ibuke saka Sulawesi. Sulawesi. Tepatnya di daerah mana, Mbak? Kuwi nggon tengah. Lapa? Bapakku seko Toli-Toli, Ibuke ibuku seko Lambelu. wow. Lambemu. Lambemu dhewe ngono kok. Lambelu kuwi nama daerah. Oh, lama daerah. Lho mboten bapak dari Seko Toli-Toli. saka Seko Toli-Toli. Budi mesti. Loh. Bapak sampean Ya Pulau pancen gede itu daerahnya rodo gede. namanya Toli. Jawa itu T karo TH rodo benten. Benten. Beda no, benten beda. Ya, Nah. itu ilatnya rasa diluntung. Toli-toli duduk tol. Benten. Toli. Iya pakai li mau ya. Jadi bapak Toli nenek. Toli. ya itu wis Mbak Elisa rasa gagas TB karo gandul sik. Angel lah. Apa yang diucapkan untuk PPSDM Mikas ulang tahun yang ke-60, Mbak? Pak Tunggul rawuh pasti Oke, ya. Pak Tunggul. Bulan Sedaya sedoro. jajaran. Sedoyo jajaran ingkang lenggalan mirsani pagelaran ringgit wacucul dalu menika. Wacucal ora kok wacucul. Nek wacucul iki coplokan ngene iki. Wacucal kuwi kulit. Wacucul tau culi pisan wae malah. Ngono ya ora trimo kan, padha kan. Ya wis aku oleh pantun yo. Boleh, Boleh. siap. Mau cari rape lek pantun. Kuwi sing ora apik iki gandul karo TB nek kowe Diperindah. Ya setetek-setetek aku iso. Siap. setitik Setetek sakit. Setitik. Ya setetek Nek iku. setetek-tetek itu koncone Pak Eli mau. Setitik, sedikit. Ya. Ayo pantunnya apa, Mbak? pantune Ya, sa. melaku golek las. Cakep. Rencanane arep tak pangan. Cakep. Ki wong porobot. Wong Sulawesi mangane wis. Sakarepe pantun nih bagian Oh, iya. nyarep ngajeng nggon ngajengan nih sakarepe. Ya. Ulangi, Mbak.
Pandredeg aku. Ulangi, Mbak. Alon-alon, Mbak. Mlaku-mlaku golek elas. Mlaku-mlaku golek elas. Iya. Cakep. Rencanane arep tak pangan. Rencananya arep tak pangan. Ayo do sinau ning PPSDM Migas. Mergane ora bakal entek nganti akhir zaman. Wah, hebat. Karena PPSDM Migas adalah pusat pendidikan, pelatihan dan sertifikasi bidang minyak dan gas bumi. Bener. Nek adewe duwe kaya SDA, sumber daya alam, kuwi UTK yo kudu meleti. Utek. Pak, Ya, aku maksudku itu, aku loh. suwengi karo iki setruk aku sesir. Ngomongnya ra cecok belas. Tapi jo nyepele lho Mbak Elis. Mas yo ngene iki yo pinter canggih. Aku pun ki yo tau tak komputer SDM ku yo dhuwur lho. Oh tenan. Lho, nyuwun sewu Pak Sigit, Iya. itu adalah sarjana seni. Isi aku kok ITB, Institut Bandung. Iki yo kok gone IGD. Yo piye yo? Iki mbahmu lho. Lah jare agek mulai. Kok iso iki teh? Iki Mbak Elisa gelar S2, Pak Sigit juga mau mengambil S2 kok Yunes. S1. Lah awakmu S piro? S2. S1 kademen kok S2. Kok rodo lho. Mau seneng. mengucapkan apa Mbak Elisa? Nggih, pokoknya kula nderek mangayu bagyo. Anggenipun mbal warso kaping gangsal doso langkung sedoso. Kok ya dipedhot-pedhot nyapa to iki? Piye, Bi? Mbak Piye, Bi? Elisa, Ya, ya ampun wong ayu. Pripun? Teh, Nek apa? ngartikno angka 60 kuwi nek dijawabno aja kok 50 dosa 50 langkung sedoso. Apa itu? Nek 60 itu ya swidak. Mana ada ranto koyo ngono. Sekarang dari 1 sampai 5 itu punya bosok kromo semua. Enten Onten setunggal, kali, tigo, patang, Sekawan. sekawan, gangsal Ini apa bosonya? 6. Gak ada enem. Enem yo tetep boso ngoko. Kromonya gangsal langkung setunggal. Nek 7 Niku gangsal langkung kali. 3 Gangsal langkung tigo. 9 Gangsal langkung sekawan. nek 10 Gangsal langkung segangsal. Sedosa. Ha iki. Kok ya panggah kleru to. Lah iki nek takok alamat iki sing ngrungokno iso judeg lho. Ngerti nyuwun sewu Pak, ngertos daleme Pak Tunggul, alamatipun Gang Unyer, nomoripun 50 langkung gangsal langkung sekawan. Iki yo akeh lho. Dawan kok iso Kedawan iki yo 6 pitu. Pancen budayane wong Sulawesi karo awak dhewe sing ning Jawa ki beda rek ngoten to. Betul. Iki dikenalke sekalian. Nek nggone Blora ki gudange seni dan Gudang budaya. seni, betul. Lho jati diri ning nggone Blora ki luar biasa lho. Ketoprak, barongan, wayang, Komplit. tayub. Tayub. Nek ya. wayang sering nderekke. Ya. Barongan yo tau ngerti. Kosidah. Lho, wo yo kulino ning nggone Jogja enek. bagian. Gus Miftah. Ah. Lho, Ketoprak sakit, Mbak. ketoprak. Kita tahu itu makanan kan. Nah, yo Makanan toh, yang kleru ada toh. bakmi, tahu, ada kecap, sama kupat. Mbak, Dunungno be ketoprak iki apa? ketoprak ya apa? Emang ketoprak apa? Itu yang makanan ada minyak, tahu, kupat. Sampai tak sawat sambel dulungan iki kacang. lho, Mbak. Gak melok. Kuwi gelungane Melani kok arep mbok sawat iki. Ketoprak Mbah Neo itu- Melani tergundul. Bukan makanan, tapi ketoprak itu sebuah pertunjukan seni yang dibalut dengan gamelan. Seni drama sejarah. Lah, Legenda-legenda. betul. Oh, teater klasik. Nah. Coro Jowo. Nah. Oh, paham. Saya nganggo tok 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 Lah. tok tok. Ora kok tok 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 toklek. Ketoprak tok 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 tok. Contoh nih B. Lah, engko digandreng be. Ha, Oh. ketoprak digandreng. Kim babar, babar seni. Lakon apa? Apa yang menjadi? Mungkin nyun pangapunten. Apa? Iya, Ini iya. sejarah. Karena ini PPSDM Migas itu juga sejarah. Ini gawe sejarah Candi Prambanan Bandung Bondowoso. Jos. Saya napa mboten? Oh, manut aku Masuk. manut. Kok kau ki ngerti ceritane apa ora kagak tewapuk pisan iki lho. Ketoprak panganan nang Bandung kok kamu jadi Roro Jonggrang. Oke. TB dadi Roro Moto. Loro, Pak. Aku tahu paling cocok jadi jennya. Piye B? Rupamu Kowe dadi jine B, ayu. piye B? Aku seneng. Alah. Aku jadi Lah kowe pengen dadi apa? Bandung lho. Ya wis mergo aku ki magang manut, Pak.
Kowe dadi apa, Dul? Nggih kula anggota Jin. urung enek. Kowe jin. Jadi ceritane itu bapake Roro Jonggrang, Ya. Prabu Piccolo kuwi kan di Prabu Gupala. ya Ora kowe Kang Mase. Mase. Kang Mase Jonggrang Prabu Gupala. Lah Bandung kuwi lagi arep nelukke Ah. Wonosegoro dadi perang. Mati Nah, Gupala. Prabu Gupala mati. Terus sampean petuk aku teko ning Taman Sari, sampean terus ngerangkul aku, ngambung aku, tapi aku cocok gelem. Alah iki ora ngono. Pripun to Pak niki? Siare Pak. Kentongane gere. Ketoprak wangsit gumelar iki wah. Iki Iki nek ora dipraktekno mung cerita gak paham-paham iki. Roro Jonggrang iki aku teko Gandrung iki. Bandung. Aku mau enggak? Gelem. Kowe Ora kok gelem ae iki lho. gelem. Rumahsaku kono ki arep gugat Kang Mase mergo mok pateni, ngono lho. Gak gelem. Gak gelem kene iki kok gelem tapi enek syarate. Syarate kon gawekno anak 1000. Candi. Candi kok anak. Candi. Oke, tak share sik. Kene nggon ketoprak cepu nggon ketoprak lho, hati-hati. Aku dadi apa aku? Jin. Jen mosok ganteng ini. Gelar gebyar. Jadi Rusak. Iki. Sosek disiarke. Kuwi iki lho macamu yo kliwat. Nganggo kanthong kok bolongan siji monggo loro. kakake sempit. Iki lho sing bolongan sijine monggo buntut nyok. Kira ge butuh to. Ora. Dadi siarne Pak Sigit sih. Sugeng pepanggihan malih kalian ketoprak Cakra Budaya. Dalu menika mendhet lampahan Roro Jonggrang. Bintang tamu dalu menika ingkang marakani Roro Jonggrang nenggih Mbak Yu Elisa. Apa kuwi? Mercon, Pak. Gosek mercone. Kebayang. Kaya ketoprak tempuran. Kulino melu ketoprak Jiyono dadi. Anu, mercone anyar. Bandung Bondowoso katindakan dening sederek Andi TB. Iwatine bintang tamu Mas Gandul dalu menika kadhapuk dados ula. Ganteng iki eman-eman aku. Kepruk prajurit Pitoyo CS. Emban. Ketoprak nek nyarke emban ngono. Emban. Lila CS. Kados pundi gancare lampan Roro Jonggrang kuwatir bersani ngantos purnaning lampan. Duar. Ketoprak tenang. Wes suwe anggonku lumampah wonten ing wanci Panglung. Cakep. Ora pantun iki. Ora pantun to? Ketoprak kuwi durasa. Tak kira pantun. Ya rada lirih, luruh. Wes suwe anggonku. Wes suwe anggonku lumampah wonten ing wanci. Wis ini ning pojokan kono ya. Ruruh kuwi ora kok ngono. Wis suwe anggonku ngenteni ana ing Taman Sari. Kang Mas Gupala apa wis kelakon numpes para prajurit? Prajurite Bandung Bondowoso. Kok saya deg-degan yo atiku. Ngono lho poso. Iya. Angel. Wis iso sa? Sakit. Oh iya, aja lali lho ya. Ya. Wes suwe anggonku mlampah ana ing Taman Sari. Apa yang Kang Mas Prabu Gupala wis rambung anggone numpes para prajurit.
Pak Tunggul. Wonten kamar kosong, Pak. Meh ngopo kowe? Arep tak pisan wae iye. Lah mau bola bali. Ya masih ben kenes pisan wae. Kowe engko teko terus gandrung Asmarandono ya. Nggih, Ngono. Pak. Apa ya wis kelakon tenan numpes para prajurit rasaku kok kaya dek-dek sir boyo ngene. Wow. Jonggrang. Aku datang Jonggrang. Aku bengi arep berhoi. Tok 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 tok. Ana swara tanpa rupa capet-capet ora katon. Sapa kowe? Mas. Kowe kuwi kok Mas. Aku toh, rumah aku sing nyuting. Aku Bandung Bondowoso. Bandung. Hei, Apa sing merakake kowe iso teko no taman seri kene? mergo sepet-sepet saune mentah. Caket. Dimpet-empet saya ra betah. Suasanane kecekel ya. Jograng. Ana Caraka Data Sawala padha jayanya meneng ngondang minggata. Ketoprak omonge taktuk-taktuk. Eneng gilirane. Oh, lah Kok niku engko. ngenteni iki drama dulu. Oh iya ra. Ngono kok arep dadi juragan toprak. Oh iya. Tuk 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 sampe kepala. Jograng Digandrung. bengi iki kowe gelem ra gelem kudu leladi karo aku wong ayu. Nadyan. Slendro slendro. Wes, slendro ra dijak ngono kok. Pelok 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 pelok. Slendro. Slendro mawon. Nadyan. Rukun Islam Eh. kang 5 puniki TB. dalem. Kuwi bawane pepeling. Ya, Nadyan. Oh iya. Sampean role apa piye? Ora. Diam. Sampeyan iki ngedep-debok wae, ora Iya, usah delok. Nadyan wujud temong peksi. Aja ke susu demek-demek. Demek-demek ya, Pak. Demek. Ojo kesusu, demek-demek. Ya. Ojo kesusun Aja ke demek-demek. susu demek-demek. Tor monitor ketua, anggota maula per ketua. Kondisi lagi gacor ketua. Seneng ketok aku ki yo. Ora. Ya Allah, tolongin Roro. Ya Allah, jagalah Roro. Ya Allah, jaga Roro. Ya Allah, sehatkan Roro. Keri. Yo ngono kuwi sing tak jalo Jonggrang. Ojo jual mahal, ngerti? Nganggo basa sing indah, ketoprak gandrung sing apik. Jonggrang Apa? tambanono atiku suwengi iki Jonggrang. Kenapa kok aku kudu nambani adikmu? Mergo jagat tepung gelang anggonipun Kakang Upadi wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana liya ya mung kowe Jonggrang. Guyune aja akeh-akeh. Aja guyu iki paling ora nek Bambangan yo ping 3. Papat wae. Mula saka kuwi apa isih ana papan panggonan ing atimu kanggo nandur ing katresnanku? Ora ana papan panggonan kanggo nampa kagresnanmu. Sebab apa Jonggrang? Hehe,
Jeneng wong tresno, kuwi kudu seko moto medon nono ing atos. Ati. Ati, iki ra trimo ning ati. Bablas Jonggrang. Karo nembang, Mbak. Kok iki, Pak? Wis urung. Durung medal. Suwi lah ngantek ngantuk lah. Jen iki engko. Iki sik adegan gandrung kok susu metu ae. Gawe talining bronto. Manut ya wong Ojo ayu. ke susu, ojo ke susu. Ora apa-apa. Mojok-mojok ya ora apa-apa. Ojo ke susu. Aku saya wedi, saya. La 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 la. He. Sumu Pak, sumu. Ayo buktekno dulu kuwi suwanten. Alus manis yang semae buntu. Kaki. Iki lho ana butok deh. Fotoku mbok simpen wong ayu. Ya ngono ora apa-apa nek tresno ngomong tresno. Anu Pak, amit Pak. Ketoke kok wedi karo ambuku, Pak. Pak. Sapa? Minyak wangi kowe. Duk prangkum bo. Jonegoro. Kemudian Baikon Elisa. Nggih, Sing nembang Elisa. kula mawon nggih. Elisa, kowe umpamane gandrung karo aku nembang mrene Sa. Lah dicontoni. Nah, ngene. Nek gandrung karo TB ngene contone ngene. Alus manis nang Ngene penak be alon ngene. Benten nggih menawi kalian panjenengan Pak Dalang. Lho beda. Duk prang keliru tuwek lah ya. Ya ampun, sorry Budhe. Sing enom akeh ngapun milih sing kothot mau. Iki lho makarepku. Wasa minggan kunglana. Jonggrang wong ayu. Maluto rene nyedak orene wong ayu. Ngati korono. Karo aku sik lho. Lah potonganmu malah kaya banci. Lah tembang adeng aku suwi lho. Golek isi podang jenar. Kang sere kok. Geser barang. Lalu. Ayo wong ayu. Bunga hengatiku. Jonggrang kuwi lho gue ora ning kupangkon ngene. Biasane ning kursi pantai. Oh, di kursi pantai. Iya. Mau duduk kalau di kursi? Pantai. Oke. Kursi pantai kono tak jejeg. Kursi pantai jepaplang ngaten niku Pak. Ora tau ning pantai jenengan kok. Kursi pantai. Kowe kok urip ngene to, Be? Niku jenenge kursi kayu. Oh iya. Nyandeng bisa dadi tombo. Jonggrang. Kaya tikus rasa ngempet apa kang dadi karepku. Yen tak gawe cara halus kowe ra gelem leladi karo aku, apa kudu tak rudo paripeksa nggih? Apa kowe ora duwe rasa? Apa kowe ora duwe rasa Bandung? Sebab Kang Masku wis mbok pateni ana ing Wonosegoro. Ning kowe wani-wanine arep ngepek aku dadi bojomu. Emban. Kaya ketoprak tempuran. Asik. Bukas. Manut dadi bojoku. Aku ora bakal. Aku njaluk srana. Upama aku kudu dadi bojomu, aku arep njaluk srana Bandung. Kowe gelem dadi bojoku ning ana syarate. Ya, Apa wong ayu bakal tak pangestoni kabeh? syaratnya apa, Pak? Hah? Bayi sewu.
Kok bayi sewu, bayi sewu. Aku arep njaluk candi cacahe 1999. Kakean sa. Kakeh men to itu. 1.000 candi ana ing sewengi kudu dadi. Iso sangguh opo ora? Candi Sewu suwengi kudu Dadi, bakal tak pinangkani kowe. yo tak tunggu. Sound effect angin. Aja ngeden-ngedeni lho, Pak. Allahumma lakasumtu. Wa bika amantu. Lah kuwi jine ya ora teko malah minggat. Lah kok iso diwacana apa kuwi? Lah mantrane piye? Mantra Jawa. Yen ing tawang ana lintang cah ayu. Aku ngenteni sliramu marang meka ing angkasa nimas sun takone pawartamu. Janji-janji aku eling. Rungokno tangan. Pit kopat kapit. Head sandal head. Pit kopat kapit sandal karet jenenge jepit. Peso mlungker jenenge arit. Sendok kayu jenenge supit, dalang rembang jenenge sikit. Nemplek ning kathok jenenge pecirit. Jin teko. Jin pribayangan. Aku Bandung Bondowoso teko mrene. Jen matane picek ngono. Batak. Dalan samene ambane neraki Bandung. Prah. Jen, Ana apa kowe kok nekakne karo aku? Jen, Kualik. Aku njaluk apa, Pak? Sing woho sing kono. Lah yo kene halus suarane. Kualik. Yen ana wigati Bandung ngomong. Yo, Jen, tak. Kualik. Bocah ra mudeng. Jen pun kualik ini pun Ora kualik posisine kualik ngomongi. Cangkeme. ora omong. Ya Allah. Bandung. Kowe malah apik ngono cangkemmu. Kualik nadane dialoge. Tak timbali ning ngarsaku mergo iki aku njaluk sabyantumu Jin. Hei, ya dalah. Kowe njaluk apa bakal tak turuti Bandung. Jalan bojoku ngersake candi cacahe 1000 ning sungi kudu dadi. Kowe sapa ora Jin? Aja kuwatir kuwi mung gawean kowe. Matur marang aku kowe butuh semen karo pasir pira? Ya aku buta ya ora kuli. Ya, Kok iso semen karo pasir lho. ora butuh ya? Lho ya buta wis. iki suwengi dadi. Aku njaluk sabyantumu kowe nganti resok jangkep aja taken dosa tak rabi. Tenono kowe Bandung. Hei. Tulung Bandung iki piye iki? Kukuruyuk. Urung wayahe kok wis ana jago kuro. Ngaten, Pak. Bandung aku pamit, Bandung. Bandung. Piye? Wes krungu suara petok-petok glu-glu-gluyuk. Petok kok petuk-petuk.
tondo. Pitik kuwi petok-petok. Ya. Kok petuk-petuk? Petok-petok niku kuwi tondo nek iki wis srengenge arepe medal. Warepe takbiran. Srengenge arep medal. Candi cacahe 1000 wis kelakon tak pinangkani. Sewu tenan. Hitungan yen ra percaya. Ya, tak hitung. Setunggal kali 3 selangkung dasar. Kalih likur 7 doso atus. Wah, iya angel. 790 sangang. Ki. 890 Ki, sing kene, sangang. sing kene. 980 sangang. Iki mang wis kliwat turung kuwi sing tuwek-tuwek ya candi lho kuwi. Iya wis diitung habisan. Uduh iki sik gareng ini. 1000 cacahe kok 990. 990 kurang siji hitungen. Oh iki lho mari ngentekno bahan. Coba. Patunge kegeden sandine. Mulane semene entek ning kene. Ah, tak gu. Wah, iki ngentekno bahan iki. Pancen nyoto kurang siji Bandung candine. Dadi kuwi ra gelem dadi garwaku. Ora. Jonggrang. Perkara kurang siji wae kowe nolak karo panglamarku. Titenono jonggrang kanggo jangkepi candi sing akeh 1000 ora ana liya ya mung kowe. Kok aku iki lho. Melok apa ora 750 lho. Melok mek ngene tok wae lho. Aja 750 to, Bebe. Bro. 800. Ora tapi. Pas tok langsung jreng ya. Berarti pas aku tok ya gone. Sing apik ngene terus jreng. Oh iya. Kanggo jangkepi candi sing akeh 1000 kurang siji ora ana liya ya mung kowe. Jrek. Entuk candi anyar. Ayo. Ki mau Wis piye to ora sah ceritane? toprak-toprakan wis Oke, Pak, rampung, oke, Pak. rampung. Masa malah kliwat kabeh. Lembang nambah, Pak. Elek. Elek. Mulane toprak rapate payu. Mbak Elisa numpang ini Mbak Elisa. Bawane mau podang kuning nggih? Nggih. Ah, menika request podang kuning sesideman saking Pak Skino, Klagen, Duntuban, sak rombongan rawuh. Nggih. Kanca-kanca Cakraningrat Fans Club sami rawuh. Ceng. Pak Edeli Wonocolo komplit rawuh ya. Heeh. Podang kuning. WMC komplit ya, Pak. Nah, BMC Wayang Mania Community. Oke. Betul. Buka Dulur-dulur saking Jose. vokal Mbak Elisa. Iya, Nenoy nonong yo. So awane ngomawe ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang minterangku goleki ora krasa esuk. Berdua karo Mbak Ima.
tambah lillah ayo lho. Pur. Mbak Elisa masih di situ dulu. Oke. Nganu be, mumpung Pak Kapus yang lenggah, mbok menawa badhe minggah arep nyawer ya monggo. Lho wis tuk kode Pak nggih. Agus menika. Pak Agus. Nggih. Ketua panitia bagian perwayangan. Monggo Pak Kapus menika badhe nembang kali Mbak Elisa juga dipersilahkan. Nggih, monggo, monggo. Metaraman so kanggo Pak Kapus. Turuk turuk Kapus, turuk monggo. turuk. BPSD Migas Maju Jaya luar biasa. Ingetan Bali mulon apa sediane kelakon. Ayo wah sembah nuwun Bapak Kapus menika. Nadyanto grimis ning antusias penonton menika anu nggih Pak Tinggul menika luar biasa Bapak. Monggo minggah sedaya. Nggih, niki Mas Sigit. Bukti nyata bahwa penonton masyarakat Cepu itu luar biasa antusiasme terhadap wayang kulit menika Bapak. Nggih, matur nuwun. Niki kula mboten badhe nembang napa-napa. Soalnya yang menonton ini sudah nggak sabar. Oh, nggih. Jadi ini saya ingin memperkenalkan the next leader gitu ya. Oh, makaten. Jadi sebetulnya saya yang mimpin, tapi sebetulnya saya hanya ngarahkan dan tanda tangan sebetulnya. Gitu. Oh. Yang kerja itu ya 4 orang ini. Oh, makaten. Jadi ini yang pertama itu back office saya, kabak umum saya ini Mas Arisona. Oh, Mas Arisona. Nah, ini agar mengenal gitu ya. Nggih. Jadi nanti ya biar mereka ini yang melanjutkan gitu Oh, ya. makaten nggih. Kemudian Mas Arisona ini tanggung jawabnya besar, anggarannya pun paling besar. Oh, makaten. Jadi bagian umum itu ya termasuk gaji, remunerasi, perbaikan, maintenance semuanya ada di Pak Arisona. Oh, iya. Rumah sakit, SPBU, semuanya di Pak Arisona. Kemudian sampingnya Pak Yuswono ini adalah
seangkatan dengan saya masuk 91, sekarang ini Kepala Sarana Teknik Migas, ya, yang punya kilang, yang punya laboratorium, ini Pak Yuswono. Mekaten. Ya, terus kemudian Pak Agus Salek ini adalah koordinator program dan kerjasama. Jadi yang menjalin networking, kerjasama, dapat pekerjaan, menawarkan pelatihan dan sertifikasi, mengembangkan bisnis development, marketing, ada di Mas Agus Salek. Kemudian yang terakhir, yang paling besar, ya ini memang yang besar itu di pinggir ya, seperti yang di sana itu kan yang besar di pinggir. Ya, jadi ini Mas Efek Yudi Triyono, ini adalah koordinator pelaksanaan pengembangan SDM yang menyelenggarakan pelatihan, menyelenggarakan sertifikasi, kemudian membuat program pengembangan sumber daya manusia dan juga membidangi norma dan standar, Mas Efek Yudi. Ini biar paham, jadi tidak hanya saya yang tampil, sebetulnya yang kerja mereka dan timnya. Saya itu hanya mengarahkan dan tanda tangan gitu aja. Nangis sedaya menika menawi mboten enten panjenengan ingkang mengarahkan nggih do bingung. Tetep panjenengan. Nggih, tapi leres Mas TB tadi. Jauh Bapak. Numpuk bondo. Ayo WB. Ya memang Boten Pak. Guyon. ya memang ini pendapatannya semuanya masih banyak saya. Anu Pak, mohon izin Pak. Ini saya dengar-dengar ini bahwa di PP SDM Migas ada acara yang namanya Diklat Masyarakat. Nah, ini mungkin banyak penonton yang belum tahu niku program apa Pak? Monggo dipun Jadi begini, Diklat Masyarakat itu adalah program pemerintah. Tahun ini jumlahnya kita dapat 700 orang. Wah, hebat. Itu ditujukan untuk daerah 3T dan daerah penghasil. Itu pesertanya dari Aceh sampai Papua. Wah, seluruh Indonesia. Ya, Kabupaten Blora ini dapat juga jatah paling besar. Kemudian Bojonegoro juga dapat. Rembang dapat ya? Dapat. Rembang juga dapat. Tuban dapat. Hari Minggu besok datang. Oh, ngaten Pak. Ya, jadi Senin nanti ada pembukaan pertama itu 150, kemudian tanggal 19 ada lagi 120 orang. Itu khusus untuk lulusan SMA atau sederajat Pak ya? Jadi begini, pesertanya itu nanti kita melibatkan kepala dinas kabupaten masing-masing. Kepala dinas tenaga kerja. Dipnaker. Iya, Dipnaker masing-masing kabupaten. Silahkan mendaftar di sana, nanti yang melakukan seleksi mereka. Tapi nanti 2027 yang menyelenggarakan seleksi kami. Oh, nanti online gitu ya. Jadi biar tidak ada KKN. Betul. Dari Rembang rawuh lho niku Pak Nanang kalau mau rawuh Pak Nanang. Nggih. Jadi Bapak Ibu sing gadah putra habis lulus SMA ataupun sederajat yang mau ikut untuk sertifikasi di PP SDM Migas, silakan didaftarkan lewat Dinas Ketenagakerjaan di daerah masing-masing. Gitu. Nanti mendapat jatah untuk dekat di sini Pak G. Amin. Wah, itu yang dari gratis ya, dari pemerintah. Kemudian ada juga masing-masing daerah itu mempunyai APBD. Sebagian juga dialokasikan untuk diantaranya untuk pengembangan SDM, diantaranya ada yang ke tempat kami. Terima kasih kepada Pemkab Tuban yang Bojonegoro juga yang telah mengirimkan putra-putrinya ke kami. Amin, alhamdulillah. Wah, lumayan. Dapat sertifikasi Pak G? Dapat. Wah, berlaku internasional. Wah, luar biasa. Tepuk tangan untuk PPSDM Migas. Dapat uang saku juga Pak Kapus. Dapat uang saku Pak? Dapat. Gratis atau membayar ini? Enggak bayar. Gratis G? Gratis. Wah. Berapa lama Pak pelatihannya Pak? Antara 2 minggu sampai 3 minggu. Wah, 2 minggu sampai 3 minggu. Wah, lumayan. Dapat makan, dapat mes. Lah kowe melu apa piye, Be? Kula lulusan PAUD toh, Pak, ora masuk kula tadi. Walau demikian, apabila kuota itu tidak tercukupi, silahkan adik-adik masyarakat yang berminat, silahkan mendaftar di sini. Ya. Nanti akan diajari dan diberi pelatihan dan juga disertifikasi. Semuanya ada di website, silahkan. Pun juga untuk mahasiswa yang kesulitan untuk praktek kerja lapangan, silahkan mendaftar di tempat kami membuka. Karena cari tempat praktek itu sekarang sulit ya untuk adik-adik. Silahkan
dioptimalkan kilang kita, sarana kita dipakai untuk PKL, silahkan. Luar biasa programnya. Inggih. Iki didhawuhi napa Pak Sigit? Lho, monggo manut Bapak. Oh, nggih, nembang Bapak. Tunggul. Mohon izin. Nembang saged mboten nggih saged Pak. Nggih. Saya itu Saged. nggak bisa nyanyi, tapi silakan ini. Apa tim saya ini Tim nggih. Nyawer. Bagus. Monggo. Ajeng nyawer mawon. Oh, ngaten nggih, Pak. Wah. nyawer. Sing joget niki mawon nggih. Oh, siap, Mbak Elisa. Niki bagian Nggih. nyawer. Ah, nggih. Oke. Kene Mbak Ya, Elisa ini sini silakan. Mas Agus ini sebetulnya karaoke jos. Wah, hebat. Ini juga Nggih, Pak. ini Iwan Fals. Wah, Iwan Ya, Fals. Iwan Fals lagu-lagunya ini. Kalau Mas Arisona ini Mas Ari. Nyawer bagian nyawer. dia suka fitness. Wah. Goes. Ya. Suspek bede. Kalau Mas Yudi nggak tahu ini hobinya makan. Oh, makan. Oh, Ya. sami kali kula jenengan, Pak. Mulane neng pinggir gone, Pak. Butuh pinggir. Kalau saya Monggo. itu tidak bisa karaoke sing marahi. Aku nek nyanyi dangdut fals. Nggih. Monggo atau request lagu, Pak. Monggo. Lagu sing meriah. Oke. Monggo. Bisa, Dikancani karo Mbak Yosi kene loro. Mbak. Semi dangdut lah. Oke. Lagunya PPSDM istimewa gimana Pak Sigit? Nggih. Monggo. Versi dangdut nggih. Ya. Nganu berarti nek PPSDM istimewa Mbak Ida Lala. Tapi sebetulnya kalau ada surprise, Ya. Mas Git, nanti Nggih. saya tambahi tapi jenengan mesti gak iso. Nopo menika Bapak? Jinglenya PPSDM Migas mesti gak iso. Wah, mboten WA ket wingi ngerti Nah, mulane surprise nek jenengan update, wah iki engko mbok menawa dikongkon nyanyi iki paling gak untuk 10 yuta iki. Wah. Jing bentan ngajeng, Pak. PR tahun depan, PR tahun Nggih, depan. nggih. Tahun ngarep wis beda men. Jingle ganti. Tahun ngajeng sing damelke jingle kula mawon, Pak Damel. Monggo. Heeh. PPSDM istimewa. Iki tarif perubahan dari Jogja istimewa. Ini ya. Coba kayak apa? Buka saking Saron, Cok. Oh, oke, PPSDM istimewa. Terus. PPSDM Cepu istimewa. Angin gede rasane kaya mangan lawo sate. Saken saanane sing kowe. Ngombe tembang tahu rasane kaya ngombe susu. Sama cucu, rasa kurang kowe, rapatkan madu. Punya teman rasane wong kang lagi gandrung. Tak perjuangke tekan janur melengkung. Siji-sijine aku bangga karo kowe. Kalau tonggo apa terus aku dapat kowe. Kowe aja suwelan, terus aku dapat kaliwan. Sembah Nun luar biasa. Wah, luar biasa. Nggih. Wah, direksi pimpinan di PPSDM Migas Cepu, Pak.
kerso anu ora ketang wah derek joget-joget sudah bergabung dengan pagelaran panjenengan. Matur sembah nuwun. Pak Tunggul ketahe pangling karo aku. Nyapa? Aku mbiyen ya lulusan kene. Saiki bagian lapangan. Apa? Hidrogas LPG. Oh sing minyak.